Ayo Di. Hei. Raseksa kara kakiri-kiri kenyolir prabata abang kamlakar manguwuhing mungsuh amin tolawan anggrosro singonabda kading kalyon manubru Latala. Wah, la iki ana panganan teko. Wis pirang-pirang dina klikikan. Ing alas kene wis ora ana buron kidang menjangan. Aja meneh kok menjangan tikus wirok wae wis lunga. Wah, ambune segere neh. Wah. Ndah guriye iki wah. Dasare Yahmene iki wah. Ketoke le mrusuh. Wah, kowe bangsaning buta iya. Aku ingkang Bawreksa Candramuka kene jeneng Kurukmuka. Aku Rukmuka lha aku. Kowe sapa jenengmu? Panenggak Pandhawa Bratasena. Kowe ngali aja ganggu gawe nggonku. Ngupaya kayugung susuing angin. Apa? Kowe golek apa? Kayugung susuing angin dawuh Bapa Guru Durna. Wah. Aku krungu agek iki kayugung susuing angin iki kayu apa? Nek kene sing enek kayu lotrok. Kuwi kena nggo nglairke bayi nek angel. Karo kayu setigi. Kayu awar-awar kena nggo gawe rangka. Nek kayu gong susuing angin ki aku agek krungu iki aku. Kowe ngali alas iki arep tak buka. Wah, penak temen. Apa iki diangkane mbahmu? Wah, legan golek momongan ngute-ute macan turu. Mumpung aku kluwen ayo maju ora nak gaglak limpamu. Wah. Ora keduga minggat udel-udel. Waduh, wah gaglak ning kono.
Wah. Hot. Hot. Ah. Hot. Wah. Hot. Hot. Ha. Hot. Ah. Oh. Waduh. Hot. Waya. Waya. Ini kakangku. Hot. Wah. Waya. Wah. Andaya. Waduh piye iki wah ora urung dikeprokke iki kok. Kowe cangkeme malah ngelingke. Ora urung ngono. Mesti terus dantak dandung tung tak tung nenono nini nono. Mesti ngono kuwi. Nono nini nono. Bareng arep nyuwuke bingung, dandundang. Mesti waduh piye iki mati jenenge iki. Hut. Ing awit namastu titah ulun ngger kaki Bratasena ulun Bathara Surawati ulun Bathara Bayu sejatine waleh-waleh apa ulun ingkang memba raseksa loro rukmuka lan rukmakala iki nggir ya kaki Bratasena sejatine ingkang sira upaya kayugung susu ing angin iku batangane tekatira sira mung dicangkrimi dening gurumu Begawan Kumbayana. Wah. Dewa Bayu lan Dewa Suropati kepareng matedhake dawuh kang mengkono. Apa sira pukulun tanggap marang gregetosi ing rasaku nggonku ngidhep kawruh kasampurnan. Iya, nggih. Ulun wis uninga. Kayugung susu ing angin sejatine iku pasemon. Kayu utawa kayun utawa karep gung iku gedhe susuh angin tegese lebu wetuning napas lan upus sira darbe gegayuhan luhur ngupaya kawruh kasampurnaning dumadi dalane kudu kanthi meper ubaling kang huswa lan nyirep mungkaring kang pancandriya ya kanthi srana iku sira bakal antuk pituduh kaweningan. Mula kaki sira bali matur marang gurumu Begawan Kumbayana lamun to sejatine gegayuhanmu luhur wis kaiden dening dewamu Bathara Bayu lan cangkrimane gurumu Begawan Durna wis bisa mbok batang krana jeneng para kaki wis anggruwat papa ulun anggon ulun dadi raseksa lan sira wis kadhawan yen to sejatine kayugung susu ing angin iku mujudake cecangkriman ingkang wis sira batang kanthi panindak iki nggih Sena.
Sira maksa Yuwana apalipurna nggir? Iya. Ing kono mujudake cecangkriman kang wis bisa tak batang. Loh, cecangkriman piye? Ana buta loro jenenge Rukmuka lan Rukmaka ingkang reksa Gunung Candramuka. Jebul iku sesinglaning Bathara Bayu lan kaki Bathara Indra. Dheweke paring dawuh yen to sejatine kayu gong susu ing angin. Batangane kayu iku karep gong gedhe susu angin lebu wetu ning napas. Bapa Durna gawe sanepa sing wis tak batang kanthi panindak nggonku ngupaya menyang Gunung Candramuka tegese dawuhmu wis bisa tak leksanani dina iki Bapa Guru Durna aku wis disekseni dening dewa loro. Wah, anakku nggih. Ya, pancen teteken kanthi tekun bisa kasembatan kula ora mokal. Merga kowe tuwajuh pangidhepmu menyang dawing Bapa Guru. Iya. Gandeng mangkono mara gaginggal Wedarna. Sastra Jendrahayu ning Rat Kawruh kasampurnaning dumadi. Loh, aja gampang dhisik, Ngger. Tumrape wong munggah gunung saya dhuwur angine kudu saya gedhe. Ana bebana ingkang pungkasan ingkang abot kudu dilakoni. Aku mbok dawuh apa? Golek ana banyu suci Perwitasari ingkang matane ana ing samudra Minangkalbu. Kusmarina sumubang yang ngaruna ati netraning ngokarapo sabdaning kukila ringkani kara saketar kene dungane gong. Wah. Aku mbok dawuh nyemplung segara golek banyu suci Perwitasari. Iya, Ngger. Sipating murid kang setya bekti menyang sesanggeman dawing guru ora bakal badal dawuh. Aku njaluk pangestu budal dina iki. Dikaya ngopo? Aku menungso ingkang sinandhangan badan wadak. Lupute kasembatan aku ya teka pati. Babu kundi dulur-dulurku. Aku sing teka.
tuntanguning samudra nglangut samudra ngangut tanpa pagut anakku sira wis paripurna nggih Yayi Bratasena cupeten semene mesakna penandhanging para kawula ngibarate Siadi lunga saka Prajakaya dene sapu ilang suwe aja kleru panarkamu tumraping Bratasena nggonku gayuh kawruh pangunggal kang wekasan iki ora pojo-pojo bisa mandhek lan ora bisa dindhek dening sapa wae malah kapara tekaku ing dina iki ana bebana ingkang luwih wigati lan abot nggonku nglakoni dawe Bapa Guru Durna aku kinen ngupaya banyu suci perwita saryaning telning samudra minangkalbu rening aku bakal nyemplung samudra babu kunthi mbarep kakangku Kresna kakangku Permadi lan kembar aku njaluk pandungamu dina iki aku bakal ngebyur samudra Mangkara kingken lir manguswa kang layon kenyilang memanise wadananira layu kumekut semrah maratani marang sariranipun kowe apa lali di Siadiku minangka sapu kawat Siadiku kasantosanku Siadiku otot kawatipun kakang Bratasena sira iku pundhakku kiwa tengen Gagang Mas Ibu kados menapa lelampaning mangke menawi jengandika manuksma wonten madyaning seganten. Duh Kakang Mas. Menapa paduka badhe negakaken Kanjeng Ibu? Menapa paduka ugi badhe tega dhateng kula Kakang Mas? Werkudara Yayi Siadya ning dalan prapatan nanging ewoh kaya nggonmu bakal menggok Yayi. Aku tak guneman padha rungokno. Bedane donya lan delahan kuwi apa? Bedane dudu perkara saiki karo besok nanging yektine mung perkara lahir karo batin. Laire ana ngalam donya, batine ning alam akhirat. Dadi sejatine saiki iki aku mapan ana ning alam pati. Dene sing ana ngalam donya kuwi mung rasa pangrasa. Rasa pangrasa sing kawengku dening aku. Rasa kang kawengku iku wujude pamikir bungah susahing ati padhang petenging mripat lan sak panunggalane. Dadi tiwas yen to padha kowe getuni lan gondheli aku. Kabeh titah ingkang isih kesandangan balung daging getih kulit. Kabeh kawengku dening purbaning kang akarya jagat pati uriping menungsa ora katemtokake daratan apa segara.
Wadalah, adikku adikku. Si Adi ngener menyang samudra Minangkabau. Aku weruh paraning sedyamu mung kowe nuruti. Apa ingkang dadi dawuh Begawan Durna? Di, aku mung ngelikke mergo aku dulur tunggal Bayu nanging tinemu tuwa. Sedulur kuwi tega larane ora bakal tega menyang patine. Lan aku ora maido kowe percaya kelawan Begawan Durna ning ngerti ya. Durna kuwi dudu guru kawruh kasampurnan ning kae gurune wong gelut. Gurune wong perang. Gurune wong jemparing. Kiraku nek perkara sastra Jendra Hayuningrat Begawan Durna karo Begawan Anoman ki kaceke bumi cukup menengu. Kowe pendhita senengamu ngelek-elek pendhita liya. Kowe aja njegur segara. Ora wenang ngalang-alangi tuwindakku. Dina iki krenteke atiku mung percaya kelawan Bapa Guru Durna kuwi arep apa. Lah, kowe kudu bali ora kena bacut. Bacut bali. Wadal, wah nekat tenan, wah. Wis. Pun Kakang mbok singkirake. Wah, tekadmu kok semono Bratasen. Wah, kuwi gendring mlaku. Wah. Wis toto-toto. Oh. Muga-muga rahayu, Di. Kang mangsa mbok pecah cancut gumregut manjing samudra dreng wiraganya jegrek pindha tugu Sinukarta. Apa to tegese tugu Sinukarta? Tugu ingkang rinengga-rengga tegese reca. Lan mobah tatan musik risang panenggak Pandhawa wau to. Hawane tekate wis gembleng sedyane wis golong. Manjing jero samudra. Nadyan to mati parandene ngrungkepi bebener lan kautaman. Ana yaksa gung sangkrama panjang astani regi naga lumarap gedene 7 bongkot tal. Apa to tegese tal wit palem? Ngakak kalakku melap.
Tuwuh tuntum bebayune nganggo. Nadyan to krura nganti megap-megap. Sinandhak dening asta ingkang kering. Jinaja sinuwek tutu ingkang naga lembur nawa biyak rekatak. Kadya samudra getih. Ilahe ngawik namastu. Nggir. Sira kaya wong bingung. Pangrasanira mesti kaya jroning alam pasupenan. Wah, ana bocah bajang. Nanging sira nyebut aku, nggir, sira iku sapa? Sumurupa ulun iki Sang Mahardika Ngrat ya Sang Ruci Dewa. Sira iku aran Bratasena ya Werkudara. Sira iku anaking Prabu Panduratu ing Ngastina. Samengko wis manjing ing tepet luka. Ingkang rasa jroning pasupenan jebul. Ing kene ana papan kang kaya ngene ndae mongko rumangsaku mau jegur samudra. Iya Kaki, ora kleru. Sira diutus dening gurumu Begawan Kumbayana ngupaya banyu suci Perwitasari minangka pitukane nggonmu nggayuh kasampurnan panjing suruping pati mulyaning Sang Kanparan ingkang sinebut sastra Jendra Hayuning Ngrat sastra cetha paripurning wangsit janing-janing talaga kadilangit mambang tang paswulan pamaneka ong ing bintang tulya kusumaya sumawur lumrang Wekang Sari Pindha Jala Pukulun menawi tetela mekaten sanget boten nginten bilih lampah kula pinanggih kalian Sang Guru sejati. Pukulun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepodo. Iya Kaki Bratasena ulun tampa. Samengko sira percaya lamun ta ulun Sang Ruci Dewa. Inggih, menawi tetela mekaten babar pisan ngibarat ulam munggo ing rampatan, sarah munggo ing lautan. Sumangga anggen paduka pareng badhe murba dhateng pun Bimasena Pukulun. Iya Kaki. Supaya sira bisa tutuk kongsi tuntas nggonira ngangsu kawruh panunggal mara gage lumebu guwa garba ulun.
lumebu guwa garba ulun nggih liwata jroning karna ulun ingkang sisih kering. Duh Pukulun, menapa inggih saged kelampan jer paduka kula nuwun sewu bajang dene kula ageng inggil. Aja meneh jeneng para kaki nadyan to jagat saisine bakal bisa kawengku ing ulun. Mula kang saka iku aja ndatak kalayatan tumuli tindakno kaki. Kenging menapa kula lajeng pinanggiya paduka malih wonten ing mriki. Ing kene iki papan kang ora kawengku. Ing bungah lan susah, anane muhung nikmat mupangat satata netya. Duh Pukulun. Lajeng kados pundi purwanipun dene wonten lampaning kados mekaten. Lan kenging menapa ing mriki mboten saged kenging pati. Kaki yen menungsa isih mangan sarining bumi geni banyu angin mesti bisa teka pati. Lajeng kados pundi dene badan wadak mekaten saged nunggil kalian badan alus. Ngerti yo nggir, raga mau kumpule yen dadi lembut. Lembut iku dadi alus iku kapurba dening kawasaning nyawa. Mulana tembung warangka manjing curiga, curiga manjing warangka tegese nyawa kinemulan raga alusing lair genti winengku dening alusing nyawa. Wis kambuh curiga miwah warangkane. Jati-jatine manunggaling kawula lan Gustine. Anane padhang tentrem rahayu sagung dumadi. Kaki sareh ning sira wis nyakup kawruh panunggaling Hyang Otepati tegese sira minangka pitataning janma unusaning titah mustikaning menungsa. Kawruh panunggal iku kawruh ingkang tumuju marang karahayaning urip ngalam donya lan tekan delahan. Tindakno ning bebrayan merga sira durung titi wancine mapan ana ing alam iki tetep ana dharma kasatriyan kanthi labuh marang bebener njejegake marang pangadilan kisasen angkara ing jagat iki kanthi tindak rahayu kulub sena. Pangrasaku biar padhang tetrawangan kok dadi samudra ngilak-ilak semene jembare. Nadyan wong akeh padha ngarani yen to Bapa Durna njlomprongke aku marang pati ning sejatine. Bapa Durna guruku ingkang nglantarake kasembadaning sedyaku.
Permati. Ya merengut wae no. Ha? Sumber-sumbering perkara nek sampean niku ya. Lho. Kowe dapure getibal ping 17 nuding-nuding nang aku. Nuding wae nek. Nyatane Ndara Bratasena nyegur segara kabeh do sedhik. Ngawur wae. Guru kok angkon-angkon murite kok njegur segara kuwi cara ndi? Bapa Durna menawi mangke ngantos suruping surya Kakang Mas mboten timbul ing dedharatan. Kula badhe sumusul pecah wonten ing seganten. Mboten mung panjenengan, kula gajeng melu nglalu. Ngapa le? Timbang uripane ora tau dijak ni mati wae. Apa le? Jok meneng meneng wae ki mau. Kowe iki ngapa to? Ngapa-ngapa piye? Mangsane Oh, iki wis saya surup. Oh. Lho wis wengi neh. Lho wis jam 3 esuk. Lho, setengah 4. Lho. Lho, gudeg Margoyudan wis buka. Lho. Aja semleng. Aku percaya ora bakal ana. Allah tumameng becik. Ingkang sedyala sinten? Kowe mengko bakal ngerti dhewe. Aku ki guru. Gaweane guru mung minterke murid, ora bakal mateni murid. Rene Gong. Rene. Aku gelem rono nek dipethuk nganggo prau layar. Oh malah gara-gara ya iki. Prau layar denggilmu mlocot kuwi. Nah, tantanen sing teko kuwi sapa? Kakang Mas Rahayu dene Paduka sampun timbul. Rahayu timbul. Timbul iki pengendange toya. Timbul. Bapa Durna kowe guruku. Wah, anakku kowe. Pripun? Mboten mutar malah entuk kawruh panunggal. Nek ngaten jejel Bratayuda. Bapa Durna rene kuwi guruku. Wah, kuwi guruku. Bratayuda saiki.
Tantap kemudul. Sawengi natas lelampanipun nembe menika kula medal. Mboten sanes iki namung badhe ngujupaken. Ndara kula mustikaning bawana para Pandhawa miwah tetungguling titah Ndara Bratasena sampun manunggil kalian sang gesang sejati. Pepanggihan kalan sang Mahardi Kengrat inggih sang Ruci Bathara. Mugi dayanipun sageta hayu hayom lan hayem. Kakang Semar iya. Kersanipun niki ajeng kula suwe-suwe. Men nganti do gedhing nika teng kula. Semono uga aku nedha nrima marang kowe Kyai Badranaya pandongan. Alon-alon mawon. Niki mengke tesih enten sak ladrangan malih sing ciblon wilet ngangge ndeg-ndegan. Kyai Semar. Nggih. Jurang jugruk. Niku werdinipun jugrukaken barang sing elek. Animbulaken barang ingkang sae. Wondene pacul guwang. Ngguwangaken samukawis ingkang angkara murka lajeng ngutuhaken dhateng kautamen. Irim-irim tegesipun sanes dinten wonten ingkang ngirimi menapa-menapa. Ndara, namung gegujengan sawetawis suminten ketiban cendela cekap semanten atur kula. Kampung Sawan ngadiluwih sugeng pepisahan benjang nek enten ragat wayangan melih. Kepruk watu asune lunga. Kula menika ngecapah sedalu. Mugi-mugi angsal menapa-menapa.
Tekadipun monggo sami nyondongaken raosipun nyawiji tekadipun.